Mataram. Piyambakipun jumeneng nata ingkang kaping sepindhah nalika taun 1987 dumugi taun 1601 kanthi gelar Panembahan Senopati ing Ayodya Sayyidin Paratagama Khalifatullah Tanah Jawi. Danang Sutawijaya dipun anggap dados landesan jumenengipun Kesultanan Mataram. Riwayat gesangipun Danang Sutawijaya kathah dipun pundhut saking cariyos tradisional kados dene bebet ingkang dipun anggit dening para pujangga. Danang Sutawijaya utawi Dananjaya inggih punika putra pembarep Ki Agung Pamanahan lan Nyai Sabinah. Miturut serat bebet, Ki Agung Pamanahan minangka keturunan Brawijaya gangsal ingkang jumeneng nata pungkasan wonten ing Majapahit. Dene Nyai Sabinah minangka keturunan saking Sunan Giri, salah setunggalipun Wali Songo. Punika mujudaken pangupaya para pujangga kagem nyembah utawi ngluhuraken para raja Kasultanan Mataram minangka keturunan para priagung. Nyai Sabinah kagungan kangmas ingkang asma Ki Juru Martani. Salajengipun dipun angkat dados Gubernur Kesultanan Mataram ingkang kaping sepindhah. Tugasipun inggih punika ngatur strategi kangge ngalahaken Arya Penangsang wonten ing taun 1959. Sutawijaya kapundhut putra angkat déning Hadiwijaya Bupati Pajang minangka pancingan. Amargi Hadiwijaya lan garwanipun dumugi wekdal semanten dereng kagungan putra. Sutawijaya dipun paringi panggenan wonten ing sisi lor pasar. Lajeng kawentar kanthi jejuluk Raden Ngabehi Loring Pasar. Nalika tasih timur, Sutawijaya tresna sanget kaliyan calon garwa utawi Selen Sutat Pajang ingkang asma Rara Werit. Namung saking sawetawis sumber boten dipun mangertosi sinten Rara Werit punika. Saksampunipun ngrebut tahta kraton Demak, Sultan Hadiwijaya tasih rumaos menawi gesangipun dereng lerem amargi tasih wonten ahli waris tahta ingkang tasih gesang. Inggih punika Arya Jipang utawi Arya Penangsang, wayahipun Sultan Trenggono. Arya Penangsang pratelaken menawi piyambakipun pikantuk tahta Kabupaten Demak. Sultan Hadiwijaya tansaya boten lerem arahipun amargi Arya Penangsang kasil nyataken Kadipaten Jipang. Sultan Hadiwijaya gadah penggalih menawi badhe majahi Arya Penangsang, nanging boten wonten nindakaken piyambak amargi Arya Penangsang tasih kalebet katurunanipun Sultan Trenggono. Kejawi punika Arya Penangsang ugi gadah kegiatan ingkang ageng. Pramila Sultan Hadiwijaya damel sayembara menawi sinten kemawon ingkang saged mejahi Arya Penangsang badhe dipun paringi hadiah bumi pati lan bumi Mataram. Sayembara dipun umumaken wonten ing saindenging wilayah Pajang. Kathah tiyang ingkang kepengin derek sayembara, boten namung tiyang Pajang nanging ugi kathah ingkang saking Jawi Pajang. Sedaya gadah keunggulan piyambak-piyambak. Pranyata kathah ugi ingkang sami mundur saksamanipun mangertosi menawi Arya Penangsang gadah kegiatan ingkang luar biasa. Kacarita Arya Penangsang kagungan pusaka keris ampuh ingkang dipunparingi jeneng Kiai Kober lan titihan turangga gagak ingkang dipunparingi jeneng Gagak Rimang. Ing antawisipun tiang-tiang ingkang daftar, pungkasanipun dipunputusaken menawi ingkang saged mlebet nderek sayembara inggih punika Ki Panjawi lan Ki Agung Pamanahan, sedherek angkat saking Sultan Hadiwijaya. Nalika daftar nderek sayembara, Ki Agung Pamanahan ugi nglebetaken Sutawijaya, putra angkat Sultan Hadiwijaya. Mangertosi menawi Arya Penangsang punika sakti mandraguna, mula saderengipun tindak dhateng Penangsang, Ki Panjawi lan Ki Agung Pamanahan sowan Ki Guru Martani saperlu nyuwun tulung dipun damelaken strategi supados saged ngalahaken Arya Penangsang. Ki Guru Martani banjur damelaken strategi
ingkang saestu saged ndamel kalahipun Arya Penangsang. Ki Juru Martani ngaturi pirsa menawi Arya Penangsang asring nindakaken siam sekawan sedinten. Miturut piweling saking gurunipun yaiku Sunan Kudus, salebetipun siam kedah saged nahan hawa nafsune. Dados nalika Arya Penangsang nembe siam sekawan sedinten, Ki Penjawi ndamel cara ingkang licik supados saged ngalahaken Arya Penangsang kanthi ngintun serat ingkang dipun tempeli insan kuping abrinipun Arya Penangsang ingkang nembe pados suket kangge gagak rimang. Saksampunipun dipun iris, kuping dipun pasang sesarengan kalian serat tantangan saking Sultan Hadiwijaya. Arya Penangsang boten rena ing penggalih nalika pirsa kuping abdinipun dipun potong lan dipun tempeli serat tantangan perang. Arya Penangsang ingkang nembe buka lajeng banteng piring ingkang dipun asta lan gebrak meja dahar. Iki jenenge Sultan Hadiwijaya arep ngesorake Arya Penangsang. Aku kudu ngladeni. Ingkang sareh kemawon Kanjeng Adipati, emut piwelengipun Sunan Kudus supados panjenengan saged nahan hawa nepsu sajroning 40 dinten punika. Emut Kanjeng siamipun namung kirang setunggal dinten malih. Bener putraku, ojo nganti sliramu kena jebakane wong-wong pajang sing duwe niat batalke posomu. Adimas Arya Mataram ugi nderek ngleremaken penggalihipun Arya Penangsang supados boten duka lan boten ngladosi tantanganipun Sultan Hadiwijaya. Kang Mas mboten perlu nanggepi tantangan Sultan Hadiwijaya. Emut Kang Mas keturunan Sultan Patah ingkang luhur. Mboten pantes nanggepi tantangan kanthi hawa nepsu. Punapa malih nalika Kang Mas nembe siam. Sabar rumiyin nenggo antawis sedinten malih. Nanging hawa nepsu ingkang ageng sampun damel Arya Penangsang boten mirengaken saran saking sedaya ingkang tresna marang piyambakipun. Pungkasanipun Arya Penangsang lajeng nanggepi tantangan perang saking Sultan Hadiwijaya. Piyambakipun boten mangertosi jebakan licik saking Ki Ageng Pamanahan, Ki Penjawi lan Ki Ageng Martani. Kanthi nitih turangga ingkang dipun tresnani. Inggih punika Gagak Rimang lan ngasta keris pustaka Kyai Setan Kober. Arya Penangsang manggihi mangsa wonten ing Bengawan Sore utawa Nggawan Sore. Ki Ageng Pamanahan, Ki Penjawi lan Ki Juru Mertani saha Sutawijaya sampun wonten sebrang Bengawan Sore. Tetigonipun boten wantun nyebrang Bengawan Sore amargi ngertos menawi Sunan Kudus sampun paring mantra wonten ing Bengawan Sore. Arya Penangsang ugi boten wantun nyebrang Bengawan Sore amargi kemutan dumateng piwelingipun Sunan Kudus supados boten nyebrang Bengawan Sore amargi sinten kemawon ingkang nyebrang Bengawan Sore bakal kalah. Heh, Sultan Hadiwijaya, ojo ndelik. Yen wani metu lawan aku. Nanging Ki Ageng Pamanahan, Ki Penjawi lan Ki Juru Mertani saha Sutawijaya mboten paring wangsulan. Arya Penangsang bengok makaping-kaping, namung tetep mboten wonten wangsulan. Ki Juru Mertani mendhet strategi. Sutawijaya kadhawuhan nitih jaran wadon ingkang bututinipun sampun dipun potong supados ketingal pawadonipun. Arya Penangsang kaget amargi ingkang medal sanes Sultan Hadiwijaya nanging Sutawijaya. Piyambakipun sadar menawi sampun dipun tipu daya kalian Sultan Hadiwijaya. Arya Penangsang langkung kaget malih amargi Gagak Rimang turangga ingkang dados sitihanipun dados liar boten saged dipun kendhalikaken nalika nyumurupi jaran titihanipun Sutawijaya.
Pungkasanipun Arya Penangsang kepeksa nyebrang Bengawan Sore amargi gegak rimang ngoyak jaran titihanipun Sutawijaya. Nalika nembe nyebrang Bengawan Sore, Sutawijaya langsung nyuduk padaranipun Arya Penangsang ngagem tombak Kyai Pleret. Arya Penangsang cidera, nanging kanthi kegiatanipun taksih saged nyepeng Sutawijaya. Sepindah malih, Ki Juru Mertani ngedalaken cara licik kanthi bungok marang Arya Penangsang. Arya Penangsang, kowe kudu adil lan kesatriya. Amarga Sutawijaya nggunakake tombak Kyai Pleret, kowe kudu nggunakake pusaka Kyai Setan Kober kanggo mateni Sutawijaya. Mireng pambungoke Ki Juru Mertani, Arya Penangsang rumaos dipunpoyoki lan duka malih. Piyambakipun rumaos dipun remehaken minangka satriya turunipun Sultan Patah Eyang Luhur. Piyambakipun kesupen menawi punika namung akal-akalanipun Ki Ageng Pemanahan Ki Penjawi lan Ki Juru Mertani. Tanpa menggalih, Arya Penangsang narik keris Kyai Setan Kober. Arya Penangsang kesupen menawi piyambakipun cidera lan keris punika tansaya nambah cideranipun. Lan saknalika piyambakipun dawah saking gegak rimang, turangganipun mangertosi menawi Arya Penangsang sampun saged dipun lumpuhaken. Ki Ageng Pemanahan, Ki Penjawi lan Ki Juru Mertani saha Sutawijaya mastani menawi Arya Penangsang sampun pejah. Tetigonipun lajeng kondur dhateng Pajang lan damel laporan palsu dumateng Sultan Hadiwijaya menawi Arya Penangsang sampun dipun kalahaken dening Ki Ageng Pemanahan Ki Penjawi lan Ki Juru Mertani. Kanthi tujuan supados dipun paringi hadiah bumi Mataram lan bumi Pati, kados ingkang dipun janjikaken dening Sultan Hadiwijaya nalika ngumumaken sayembara. Sejatosipun Arya Penangsang dereng sedo, Patih Metahun lan Arya Mataram ingkang nyumurupi kahanan kalawau lajeng mapak Arya Penangsang lan dipun asta kondur dhateng Penangsang. Sasampunipun perang kaliyan Sutawijaya, Arya Penangsang punggawa lan brayatipun mundhut keputusan merintah dusun Jipang Panolan. Namun, sedaya rakyatipun boten dipun keparengaken ngandharaken kasunyatan menawi Arya Penangsang taksih gesang. Lan sedaya wau tansah dipun diugemi dening sedaya warga dusun Jipang Panolan dumugi sapunika. Pawartos ingkang dipun sebaraken dening Ki Ageng Pemanahan Ki Penjawi lan Ki Juru Mertani saha Sutawijaya menawi Arya Penangsang sampun pejah ing peperangan boten saged dipun sanggah dening sedaya rakyat Penangsang. Arya Penangsang tuwin Arya Mataram sesarengan bangun kegiatan kagem miyaraken wilayah Jipang Panolan. Arya Penangsang sedo kanthi lerem nalika yuswanipun sampun sepuh. Riwayat kesatriyanipun Arya Penangsang lan turangganipun gegak rimang tasih dipun engeti dening rakyat Kabupaten Blora dumugi sapunika. Sasampunipun sayembara, Ki Penjawi nampi hadiah tanah Pati lan dados bupati wiwit taun 1959. Dene Ki Ageng Pamanahan nembe pikantuk tanah Mataram wiwit taun 1956. Sasampunipun Ki Ageng Pamanahan seda taun 1989, Sutawijaya nggantosaken mimpin Mataram kanthi gelar Senopati ing Ngaloga, tegesipun Panglima Perang. Nalika taun 1976, ngabehi Wilomarta lan ngabehi Wuragil saking Pajang rawuh saperlu mundhut pirsa babagan kasetyanipun Mataram. Amargi Senopati sampun langkung saking setunggal taun boten nate sowan dumateng Sultan Hadiwijaya. Nanging Senopati boten anggepi rawuhipun utusan punika, malah dipun tilar nitih turangga ngiteri dusun Lipura. Namung para utusan taksih njagi manahipun Sultan Hadiwijaya kanthi damel laporan ingkang sae.
Senopati badhe mujudaken Mataram dados kraton ingkang kokoh. Piyambakipun sampun nyawisaken sedaya kaperluanipun ingkang awujud material lan spiritual. Kados dene ndamel benteng, nglatih prajurit, ngantos sowan dumateng panguwasa Laut Kidul lan Gunung Merapi. Senopati ugi wantun nglingkeraken para mantri pamajikan saking Kedu lan Bagelen ingkang badhe setor pajek dumateng Pajang. Para mantri saged dipun bujuk supados setya ngabdi dumateng Senopati. Sultan Hadiwijaya kuwatos dhateng kemajuanipun Sutawijaya. Pramila piyambakipun ngirim utusan nyelidiki pembangunan Mataram. Ingkang dipun utus inggih punika Arya Pamalatuban, Pangeran Benawa, lan Patih Mancanegara. Utusan dipun tampi dening Senopati mawi pesta. Namung wonten pasulayan antawisipun Raden Rangga, putra pambarep Senopati, lan Arya Pamalat. Nalika taun 1980 kalih, Sultan Hadiwijaya paring hukuman dumateng Tumenggung Mayang, dipun bucal dhateng Semarang, amargi paring pambiyantu marang putranipun Raden Pabelen, nyusup mlebet wonten ing kaputren lan ngrayu Ratu Sekar Kedhaton, putrinipun Sultan ingkang Wuragil. Raden Pabelen ugi nampi hukuman mati lan jasadipun dipun bucal wonten Kali Lawean. Ibunipun Pabelen punika rayinipun Senopati. Pramila Senopati ngutus mantri pamajikan supados ngrebut Tumenggung Mayang wonten ing margi. Tumindakipun Senopati sanalika damel duka Sultan Hadiwijaya. Sultan lajeng tindak piyambak mimpin prajurit Pajang nyerang Mataram. Perang kadedosan, nanging prajurit Pajang saged dipun kalahaken. Sultan Hadiwijaya gerah nalika badhe kondur dhateng Pajang. Pungkasanipun Sultan seda, namung saderengipun seda paring wasiat dumateng putra-putranipun supados boten wonten dendam kalian Senopati lan ugi tetep dipun anggep minangka sadulur pembarep. Senopati ugi nderek upacara pemakaman Sultan Hadiwijaya. Arya Pangiri, putra mantu Sultan Hadiwijaya, dados adipati wonten ing Demak. Piyambakipun pikantuk dukungan saking Panembahan Kudus lan kasil ngrebut Kraton Pajang wonten ing taun 1983. Saha nyemingkiraken Pangeran Benawa Adipati Jipang. Taun 1986, Pangeran Benawa ngempalaken kegiatan kalian Senopati amargi pamrentahanipun Arya Pangiri saged dipun wastani damel ruginipun rakyat Pajang. Peperangan kadedosan malih, Arya Pangiri dipun cepeng lan dipun wangsulaken dhateng Demak. Pangeran Benawa ngaturaken tahta Pajang dumateng Senopati nanging boten dipun tampi. Senopati namung ngersakaken sawetawis pusaka Pajang supados saged dipun simpen wonten ing Mataram. Pangeran Benawa jumeneng nata wonten ing Pajang dumugi taun 1987. Saderengipun seda, Pangeran Benawa paring wasiat supados Pajang dipun dadosaken setunggal kalian Mataram. Lan Senopati ingkang dipun dapuk jumeneng nata. Pajang dados bawahanipun Mataram, dipun pimpin dening Pangeran Gagak Bening, rayinipun Senopati. Senopati jumeneng nata ingkang kaping sepindhah wonten ing Mataram kanthi gelar Panembahan. Piyambakipun boten kersa ngagem gelar Sultan amargi paring pakurmatan dumateng Sultan Hadiwijaya lan Pangeran Benawa. Kasultanan Mataram dumunung wonten ing Kota Gedhe. Sasampunipun Sultan Hadiwijaya seda, kathah wilayah bawan bagian Jawa Wetan ingkang misah. Persekutuan Adipati Jawa Wetan tetep dipunpimpin dening Surabaya minangka salah setunggalipun negari ingkang paling kiyat.
Pasukan Jewetan perang kaliyan pasukan Mataram wonten ing Mojokerto, nanging saged dipuntengahi dening utusan Giri Kedaton. Kejawi Pajang lan Demak ingkang sampun dipunkuwaosi Mataram, wilayah Pati ugi sampun tunduk kanthi sae. Nalika semanten, Pati dipunpimpin dening Adipati Pragolo, putranipun Ki Panjawi. Mbakyunipun inggih punika Ratu Waskita Jawi dados prameswari wonten ing Mataram. Bab punika ingkang dadosaken Pragolo ngantu-antu mbok bilih Mataram samangke saged dipunpimpin turunipun mbakyunipun. Nalika taun 1909, pasukan Mataram, Pati, Demak lan Pajang manunggal nyerang Madiun. Adipati Madiun, Ronggo Jumena, sampun nyawisaken bala prajurit kangge ngadepi mangsah. Kanthi cara tipu daya, Madiun kasil dipunrebut. Ronggo Jumena mlajar dhateng Surabaya. Dene putrinipun, Retna Dumilah, dipun pundhut garwa dening Senopati. Nalika taun 1909, wonten kadadosan rebutan tahta Kediri saksampunipun Bupati Séda. Putranipun Adipati ingkang sakderengipun kang asma Raden Senopati Kediri dipun gantos dening Adipati enggal kang asma Ratu Jalu, pilihan saking Surabaya. Senopati Kediri dipun pundhut dados putra angkatipun Panembahan Senopati Mataram. Salajengipun dipun bantu ngrebut malih tahta Kediri. Perang pupus kanthi setenipun Senopati Kediri nglawan Adipati Pesagi, inggih punika pamanipun. Taun 1909 gangsal, Adipati Pasuruhan kagungan kersa tunduk kanthi sae dhumateng Mataram. Nanging dipun alang-alangi dening Ronggo Kaniten, panglimanipun. Ronggo Kaniten dipun kalahaken dening Panembahan Senopati salebetipun perang tanding lan dipun pejahi dening Adipati Pasuruhan ingkang salajengipun tunduk dhateng Mataram. Nalika taun 1600 wonten pemberontakan Adipati Pragolo saking Pati. Pemberontakan kadadosan amargi Retna Dumilah, putri Madiun, dipun angkat dados prameswari Senopati nomor kalih. Pasukan Pati kasil ngrebut sawetawis wilayah sisih lor Mataram. Perang kadadosan ing sacelakipun Kali Dengkeng wonten mriku, pasukan Mataram ingkang dipun pimpin dening Senopati piyambak kasil numbes pasukan Pati. Panembahan Senopati kang asma aslinipun Danang Sutawijaya séda taun 1601 wonten ing Dusun Kajenar. Panembahan Senopati dipun sarekaken wonten salebetipun kompleks pasarean Mataram Kota Gedhe. Putra salajengipun ingkang dipun angkat jumeneng nata inggih punika turunipun Putri Pati kang asma Mas Jolang.